Alah, tilawah ndak nang isor wit ria gue. Ria gue urusan ati, Mas. Sementing niate karena Allah. Lagian kan nangene adem, asik. Lagian kipas angin omahku kan lagi bodon. Oh iya, nyam iki lagi maca Quran ora rampung. Lah lanjutlah pemurung batal iki. Alam warung iki. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Sadaqallahul azim. Eh bro, ngerti orang mikir si Reza kudu maca Quran apik banget nang servis. Kayak muzamil apik banget ya kita. Alah ya jalah. Wong kabeh tunggal-tunggal terus bet. Ya member. Tapi orang ketok sing teng maca nyemuk teh ya mikir apik ora. Nah, kiye nemberia.